ana ing TBS Taman Budaya Surakarta, Taman Budaya Jawa Tengah. Oh. Ngisi Jemuah Kliwon. Oh, anggere malam Jemuah Kliwon wayangan. Kuwi ya ajeg, Mah. Ya sosok ora eneh. Mergo apa? Mergo beda kanane lho. Wong ngono. Bedane piye? Kabeh ki biaya. Debok ngene iki ya tuku nek ning kota iki tuku. Sing nata wayang kuwi ya dibayar. Wong ngono. Sound system ya. Terus pengrawit sakmono kuwi kok ya ado-ado seniwati ki ya ado-ado. Iya. Dadi nek biyen piye? Zaman presiden iki Pak Soeharto, aku sing kelingan, ya. Presiden ki sing seneng budaya wayang ki ngertiku Bung Karno karo Pak Harto. Mesti wayangan. Mesti wayangan. Sejarah Bung Karno istana mesti wayangan. Wow, mbahku dhewe mayang ning kono. Sapa? Mbah Nyoto Carita, bapake Guderung kuwi. Oh iya. Ini timbali karo Bung Karno. Mbah Narto Sabdo timbali Mbah Harto. Oh iya. Dalang cilik kondang biyen adine Mariono jenenge Mas Darmadi almarhum. Kuwi cah cilik wis ditanggap karo Presiden Soeharto. Wow. Lah bar kuwi presiden loro ki serenek kabeh. Terus presiden selanjutnya, aku ora krungu seneng wayang ora krungu aku, Nduk. Wah, kowe nek muni lho ora nyata lho ki, Nduk. Iya. Kun kebudayaan ki jane iki yo enek dana. Biyen ki aku zaman dadi dewan pendidikan dan kebudayaan kuwi mesti enek danane. Wow. Iya, Mas. Ya syukur muga-muga pemerintah eling marang budayane dhewe. Budaya sing adiluhung iki mung karo wayang kulit ya nduk sing adiluhung aja mbok rusak. Wong ngono. Maksude adiluhung lah jenenge wis budaya kang adiluhung. Menika wonten ringgit wacucal budaya kang adiluhung ditata sindene ditata. Pengrawite ditata ngrawit ya dalange ditata tata krama tata susila ya sila tumpang oh lagi kok sing ngadeg yo ben ya toke wae ae heeh nah kan ditata lho oh ngono ya mula matur nuwun dheweke dhewe katimbalan sowan ning Taman Budaya iki ya kerjasama karo sponsor-sponsor lho, Nduk. Oh, ngertimu? Sponsor-sponsor dari Jakarta, MTU. Oh, MTU pabrike Swargi Pak Kondang Sutrisno. Oh. Terus Yayasan Putra Pandhawa. Oh. Saiki sing nyekel anak lanang Iwan Putra Swargi Pak Kondang. Oh, ngono. Dadi kerjasama nek ora ana sponsor ngono kuwi kene iki ora iso wayangan. Wow. Mergo sing ngasta ning kene iki do mumet. Wow. Iya. Mula wayang Jawa Tengah malam Jumat Kliwon Taman Budaya Jawa Tengah. Dinas Kebudayaan Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Provinsi Jawa Tengah. Wow. Ya ana tamu undangan. Tamu undangan ya ana, Nduk. Sapa wae sing tak ngerteni Kepala Dinas Kebudayaan dari Wisata dan Ekonomi Kreatif Jawa Tengah Bapak Dr. Insinyur Hanung Triyono MSI. Wow. Ya. Angka loro Bapak Kepala Taman Budaya Jawa Tengah Bapak Sugiarto SPD MPD. Wow ngono. Angka telu Bapak Kasubag Tata Usaha. Oh. Ya kuwi Bapak Hermanto